iki gawe langgam sapupuh ngobajake sambil kan sapupuh ya lho. Nangis sajroning atiku
alam dunya yen kepengin mulya ya kudu ani prihatin ya nduk kudu ani betih kudu ani nyambut gawe ya nduk ora kok mung sira tumpang kepengin menghayal kepengin sugih mlebu ora bisa kepengin cukupan sembarang dina ya kudu gelem nyambut gawe gelem prihatin ya nduk ngono to ketingale nggih panjenengane Pak Camat Balai Ibu Kirawuh ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu Bapak Ibu Camat awake dhewe ku mah ya kuwi mung madhen bebok yen wong gune ora jawe ora ngerti sapa siji lan siji kang rawuh sugeng dalu sugeng mirsani sedaya kemawon monggo Mbak Yu. Kudu tansah eling marang Gustine kang pemaring wujud eling marang Gustine yo kuwi nunjukake syukur marang Gustine lamun entuk kanikmatan saka Gustine kudu syukur lamun entuk coba kaya wae iki ora kena kesula ape coba kuwi yo kudu katihan Gusti iki tresna marang awake dhewe ngono ya oh iya monggo Mbak Yu.